Koyo rusak. Sinyalin akan nih. Ono pesen nang mlebu. Ganti tak talakno nang konter langganan kuis. A few moments later. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Macam apa mas? Iki nak no HP ku rusak mas. Sampeyan tinggal Mas. Nanti kali ini mas. Nggih. Iki jadi sinyalnya oh no. Gilang itu ayo gempeng nih. Data yang muruk itu. Iku ra kena mas. Apa nih gimana? So kena kabel ini. Minus. Minus apa gimana? Ndak ono sing ngechat. Waduh.